Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa dek? Kok sentuh-sentuh toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya. Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Terima kasih. Ampun katur. Duduk. Sektor aja nunggu sik iki lho, ana sing aku iki lho. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun lelagon Heeh. Badung Tresna utawi ninggal katresnan. Nggih. Menawi kepareng Victor ken beksa Mas. Wah. Iki Hafid Oh, Mas Hafid, nggih. di tingkatku. Nggih. Siap, Mas Meneh. Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin, amin, amin. Meneh wis Nggih. endi mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming Siap. kagem Mas Akbar. Nggih. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bobo Lasiman. Nggih, matur Siap. nuwun, Bapak Siman. Anu sik, Nggih. enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik Nggih. enggar katresnan. Engko Oke. Aku pengen Dik niken Banyuwanginan. Ya. Wah, oke, siap. Ya. Yo. Ya, Mbak yo. Nah, Mas Jan. Ya. Siapit wong loro. Ah, Jan. Nah, Wah, sitak gede sitak. Cilik. Nah, putrane Pak Wanto tuh sih ta. Sih, Nah, kon ngendang. Wah, Jan. Nggih. Anak pengendang itu jadi ngendang. Ya, Kae, yuk, monggo. yuk langsung le. J. Ya. Adek Sinta. Mbak Enggar yo. Victor. Nangis saja ning batinku nalika siramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Mas Victor ya tak suwonarin nalan mengi moga-moga Gusti dicapai sak pananggonmu kali Yuk, nek nih. Ojo lali pawelingmu Muga mana kan mas Aku kan setiasa anteni nganti saelingmu Mas Tabrata iki ya. Wes, ya, terakhir ya. Dik niken jumeneng. Ya.
berdiri, berdiri. Halo, Halo. Apa kabar? baik. Oke, aku juga baik. Ya wes, Iya. Nembang dong. yuk. Apa, Dek? Kok sentrup-sentrup toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya. Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Pun. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelondi. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelondi. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa kuwi sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Heeh, tapi kok ngembengok kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan Ini sih. sinden-sinden, Bu. Bu Ya. melak bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victornya ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Loh. Hehe. Ha ha. Sida bojone Akbar to? Lah sida apa ora? Aku nganyel oke. Iya, Oke. iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dek? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Tris. Ya. Musim hujan. Thank you. Makasih ya. Ya. Ketemu next time. Ya, Oke? bye. Iya. Makasih wis dibantu-bantu. Yuk. Nutuk nih lakon. Ya. Kaya ngapa babareng lakon Sekar Pudak Tunjung Biru. Yo, tak dereke terus. Yo. Cinta bojone Akbar. Hehe. Ngelondi. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelondi. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa kuwi sidane? Iku mau lho, Mas. Oh. Yen tak rasa sedina kaya setahun. Kaya wong bingung, rina wengi tan bisa turun. Ambung tansah mikir sliramu, pewayanganmu, katane netra. Sebulane iku mung rasa kangenku. Kangen, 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 aku kangen sliramu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Mas Gareng. Selamat pagi Truk. Pagi gong pagi Mas Witru. Alhamdulillah. Wiwit jam 09.00 nganti jam piro iki? Jam 2 kurang 10 menit manut jamku.
Diparingi lancar ora ana alangan sawijing apa anggone awake dhewe paring lelipur ana Ngadipura kene. Weh, tobat. Ngambale atur sembah nuwun matur nuwun warga masyarakat Ngadipura Kecamatan Wonotirta Kadipaten Blitar. Sembah nuwun sampun ngaturi Den Akbar sak rombongan. Ora ketang klungsu-klungsu melu udu ya, Le. Nggih, Mas Gareng. Muga-muga keluarga besar desa Ngadipura pinaringan teguh yuwana ayem tentrem sejahtera bahagia lahir dan batin ya Mas. Suaramu kok beda. Lah nyocokne wayange. Nyocokne wayange ya. Ya ngene iki lah. Iya. Nyocokne lambene wayang. Amin gong sing disuwun pancen kaya mangkono. Kaya sing tak aturke mau ngarep adicara wayangan ngene iki sing diuntungkan ora mung senimane. Bener, Truk. Sing golek duit pirang-pirang contone kaya tukang parkir mung golek serana rafia pirang meter wis dadi duit. Ora lali kanca-kanca bakul. Heeh. Ngene iki tumplek-blek nganti mau sore teh jan. Dalan ora amet lho, Kang. Heeh. Iya, Gong. Muga diparingi laris kabeh. Entek dagangane kathah bathine. Amin. Aku nate ngrungokke pituturi guruku. Babakan 12 bab. 12 bab mau pitutur saka guruku babakan kapitayan. 12 bab mau apa wae, Truk? Piye jlentre, Kang? 12 babakan mau ya kuwi siji. Yang singkat itu waktu. Angka loro yang menipu itu dunia. Angka telu yang dekat itu kematian. Angka papat yang besar itu hawa nafsu. Angka 5 yang sulit itu ikhlas. Angka 6 yang mudah itu perbuatan dosa. Angka 7 yang susah itu ngelakoni sabar. Angka 8 yang sering lupa itu bersyukur ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Angka 9 yang tajam itu lidah. Angka 10 yang berharga itu iman. Angka 11 yang menentramkan hati itu berzikir. Lan sing pungkasan angka 12 yang ditunggu Allah adalah tobat. Niku pun sing penting ditekenke ngibadahe 5 wektu aja nganti lali. Saya apik yen jam 1 bengi nindakke salat tahajud insyaallah tentrem sak kulawargane. Nah, contone kaya masyarakat Ngadipura kene ya, Truk. Maringi ayem tentrem, paringi rejeki sing lumintu, leres Mas Gareng. Ana piwulang maneh, wong urip aja mung nuruti butuhing karep, ning turutana butuhing urip. Yen gur nuruti karep, jagat ya arep diemperi. Mula urip niku sak derma nglampahi nganti tepekaning takdir saka Gusti Allah. Ingkang mengku werdi, hidup itu hanya menjalankan ketentuan dari Tuhan Yang Maha Esa. Kita sebatas berdoa dan berusaha karena hanya Yang Kuasa yang mengerti mana yang baik dan buruk. Ana tembung becik ketitik, ala ketara ngono kae. Kuwi kabeh ya dilakoni awake dhewe ya, Truk. Bener, Gong. Perbuatan kebaikan suatu saat akan tetap terungkap sepintar-pintar apapun orang lain memanipulasinya. Sebaliknya suatu keburukan akan terungkap pada saatnya nanti. Wis kuwi tetep mula ana tembung wong kuwi aja sok gumunan, aja sok kagetan, aja sok getunan, aja aleman lan aja geleman. Maknane piye, Lek? Maklane piye, Kang? Ingkang mengerti jangan mudah terheran-heran atau terlalu kagum. Angka 2 jangan mudah menyesal. Angka 3 jangan mudah terkejut. Angka 4 jangan mudah manja. Lan angka 5 jangan mengambil yang bukan haknya. Insyaallah nyambut gawe ning ngendi wae seneng, ora getapan, ora disirik karo wong. Kan ya elek-eleke wong iki yen nyolong kok. Nek wis nyolong iki wis. Ya sithik ora apa-apa yen rezekine dhewe. Apa meneh nglakoni metro gareng Bagong kaya ngene iki Mas Gareng. Piye, Le? Piye, Kang? Ndalangi lak walah. Abot sanggane. Ndalangi iso swara kung kaya Mbah Dianom, sabet trampil kaya Swargi Mbah De mantep sing ngangeli payune. Ya.
Lah nek kuwi nasib kuwi. Ya wis bakune saiki seneng-seneng menyelam sambil minum air. Pelok, Mbah, pelok. Nanti pelok. Tintingane pelok. Dikendheni sik. Yen ning tawang ana lintang lanjutno Mas Heru. Cahayu aku nganteni marang mega ing kosop Cik metu megatruh karo Mas Kumambang. Ya. sun takon war tane reki Aku iki karo Mas Heru malah kaya dagelan sepelan kelambine padha. sama Mas Da. Iya. Anyar kok baru. Ya. Janjiku eling sumadut sing tias ingsun Tanggal 20 ke Mas Tiar kon pencak ning dhuwur panggung. Wah, deplok cengelmu wae. Malah karo-karuan dari arep golek silihan kaos. Walah. Yo. Nimas ingsun prasapa Widih. Wene sinaksanan bumi langit Aslah beratai kreatif orang ngrusak dalang sinden penabuh. sapa ae Sak peniti sopir bis iki ya kreatif. nang kreatif ya. Nganjuk Blitar lewat bareng. Nalari ndi? Iya. Ora sisan liwat Trenggalek bisa nek Tamasya ngono. Nek diomongi ngeyel nesu modele. Nek dimut bathuke. Yo. tangis ing tias ngenteni padang Was. Suarane Mas Heru
mungkul. Ora entek babar blas. Aku ya tau diomongi karo dosenku. Kowe nek bar kowe nek pengen suaramu ora gerok, kowe banyu sumur ka ada ana botol. Kayak gendreng, nek wis ngembun ombenen. Nyatane ya ora tau gerak nek ora pinuju flu ngono kae. Iya. Sri. Aku ngerti ya suara entek itu jenenge Sri. Mangsa aku anggere ana terop ngadeg kok enek Srine. Pak Catur ana Sri, Pak Sleng ana Sri, Pak Kelilur ana Sri. Pak anu Bima Wanagiri. Tapi kita masih bisa sesandingan kan. Masa aku cah pedalangan. Ya. Yen nawang langgam. Ya. Karo ngadeg ya alon-alon. Oh iya. Meluruskan urat-urat saraf ngono lho, Sri. Nggih. Ya. Mboten buka rebab mawon. Waduh, lah berat dibawani ini. ya bukane buka celuk. Waduh. Jadi sing ngenong iki tak sipani wis usul suwe. Bagongmu ganjene sing biasa solonan ngene iki wae. Iki tak nuruti tak sipan. Iya. Iya. Duh, Jan. Ayo. Yuk. Oh, wedi tangane ra tekan lho, lan buka celuk. Yo. Yening tawangun. Ayo Sri. Lintang wong bagus. Ngenteni kakangmu. Sakno. Marang mega ing angkasa kang Ya. Duh. Dua kali Mas Arya. Bareng kok dijaipong tipis-tipis ya. Yo. Yening tawangun lintang wong bagus. Nangis sing ati. Aja nangis.